Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh lur. Iki review keris rada antep. Timuhu Orairas. Ini tulisannya lur 1935. Cuma aku ra yakin yen iki ori bawaan. Mergo ada bekas tumbengan. Oh, walaupun sidik tuh ada bekas tumbengan. Jadi aku ora yakin iki ori bawaan. Tapi tumbengannya nggur sidik kuwi tok. Wih. Bukan gini iki tok iki. Ya. What? Iki gonjone ngene iki. Wah. Kayune Timuhu. Nek kerise yo Justice. Bolo Justice. Nih. Parah. Tantingannya mantap ini. Cek ngewandel juga, mesinnya masih tebal, bagus. Kerisnya sederhana, bang kacang, jalen lambe gajah, siji pecentan, karo iki rondo nunut, rondone karo sing nunut. Karepe ngene iki. Koyone ora keris Jawa iki, kudu keris Jawa. Keris luar Jawa koyone. Pamore lamalip winengku. Rawengkon. Loe 9 dapore Carang Soko. Pesi yo masih masih utuh kandel. Oke. Nah. Ukur bilai tok wae yo. Pesine rasa diukur. Soalnya iki rada pedes. Mare 35,5 konjone lumayan gede iki konjone iki 8 pamor ketok nyekrak tenan iki lho sini selalu basah pamornya nyekrak. Ini sebenarnya pamornya miring, cuma kok melebar ndure. Oh, wangkone yang menyatu ning ndure ini lur. Ning ndure ya wangkone menyatu ning kene. Sing kene ya padha. Lho menyatu ning kene cuma rada melebar sithik. Apa mungkin arep gawe pamor wangkon cuma dadine ngene iki? Saya juga tidak tahu karena orang nunggu nilai gawe. Kita minyai wae lur. Ini keris bagus, Carang Soko. Dapur yang ora terlalu banyak dibikin. Biasanya lo songo ki sempono. Carang Soko ki rada
rada-rada langka. Pemenang kondisi ini yang masih utuh kayak ngene iki ya cukup langka. Nah, kondisi yang utuh ini tempakannya mateng, sini bagus. Cuma nek gawe kembang kacang karo anu niki kok rasanya kayak bukan bikinan Jawa. Kira-kira sepuh iki lho. Sepuh ini. Pamore nek sing akodiat juga, terutama di Lama Lip iki kincling tenan. Warnanya hampir lain dengan yang lain. Oke, halo, cukup tak tiriskan dulu ya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.